asmara. Kok ya. Ya, Kak. Ndek iki sing bawa dudu sampean ya apik. Sing bawa sendur wah jan rumah saku sirahku iso kaya teko awang-awang. Setun penake suarane. Ha sopi lek Gus cetakno nggon kene titike ta ganteng. Kowe jan ketok ganteng bengi iki. Iya. Nyawange ning aku kaya menteleng ngono. Ya nduk. Darun wis teko. Wis. Nasaku kok. Mana yen ke taman. Ya. Mana yen ke taman. Ya. Ya nduk. Iya kowe muni penak nek kok ya. Tenan kok. Aku ini ora ngeget-geti wong ora kaget. Ya nduk. Ika umur pinten panjenengan? Kula 28. 28. Wah. Cukurukuk. Empun kagungan putra? Sampun. Empun kagungan garwa? Oh, dereng. Lah, rumah saku. Duwe anak ora ndek bojo iki. Bayi tabung. Nggih, ora apa-apa. Bayi tabung ya oleh. Bayi komplong ya oleh. Bayi timba ya oleh. Ayo sapa sing nabung? Rumah saku kok. Bacutke melu sulis kae. Sanajan hamung sanadyan hamung sedelo nambahi tembange apa? Saben dina ya diaturke imbang ana katresnanku nduk. Ya. Buka celuk sayu. Ya kok meneng. Saben dina mung ngelamun jroning sepi samun kampungan sekat tunggu wewayanganmu dongkang mas wong bagus linalitan iso
Dindangdutke ya yuk. Ben rada galak titik. Ya nduk. Mongko Kang Mas katresnanku babasane lan bisa tinuku sunduk lan prasetyaku tak korban Sim Salabim Abra kadabra. Hei! Dibawani nganggo ki nanti ya pe. Ya penak. Alhamdulillah nduk bengi iki mujudake pakurmatan kang tanpa pepindhan tegese tanpa panala dalemipun panjenengan minulya inggih menika Bapa Tariman. Dauping pinanganten muga didongake Kang putra kang dadi manten inggih menika Mas Pendi saha Kang Garwa bener-bener dadi jodoh selawase nduk Kang Garwa bener-bener dadi jodoh selawase nduk. Ya. Atut runtut ngantekane kaken-kaken dalane neninen rahayu wilujeng tanana beda swiji apa. Ya. Allahumma amin. Kuwi penting donga ki panjenengan penting. Coba njajal kriyak-kriyak wonten kecandak alon-alon bagune kelakon. Sapa? Yanik Megawati. Kene mbokmu. Iki jane bengi iki panjenengan minulya Pak Isman iki nyuwun arawe ya wis sedulur wadon sing adoh saka Irak ngendi, Mbak? Kok Irak? Ya ki genduk Prabarini. Mun rawuh saiki ya wis dadi piantun Tulungagung. Ngono. Yo Mega ngateko dhisik sampean. Hoi. Wanti mawantu-wantu lho. Bola-bali angger Mega ngadeg. Raka Mas Juari nyuwun lagu ya kuwi iki wis diadiahi foto sak arat-arat iki. Sakmene mbane fotoku kok mek sitok kuwi. Pundi? Ha iki sitok nang tengah kaya budeng iki dadak.
Cinta tak harus memiliki. Ana Mas Juwari? Wonten fotone dugi berarti tiyange wonten. Tak kira nek fotone mlaku dhewe. Uga tak aturke kagem para kanca dulur rugune mapan ana ing Kedung Dawa. Lho, Gesikan. Ora lali nggih menika Bapak Lurah Gesikan. Oh iya diaturke. Cinta tak harus memiliki. Ya Mas. Hei. Aku
Yani Megawati lho. Aku salah trimo ngalah cukup semene aku sing salah pantasaku rumangsaku kowe tresno marang aku hop glawahana glawah iki wis mesti enek lho. Tau ora ana iki biyen jaman kecekel ning endi maling pitik. Watu cilik. Ya, yo nekke. Margi dawuhing pinanganan ngemutra saka penjaripun Pak Tariman. Mugi bebarengan lek-lekan nguli-uli marang during kabudayan. Budaya Jawa. Jaturke para tamagung tetembangan kinarep panglipuripun penggalih. Kene apa? Watu cilik. Ya Mas. Bobo Isman dan juga mempelai berdua selamat menempuh hidup baru. Om Kring Soting ini rambut, ini sikut, ini janggut, ini parut di bawah perut. Mantu kutul Kali cilik jenenge sero cilik jenenge sotil mendol ning dada. arane pentol Cilik babi alas jenenge celeng omenane yo lang dinding dalang sing bagus. kira digare Wong lanang senengane brangkang lek wis brangkang lungguh medangdang lah kae ketok. sagedang Hei, Siden iki jenenge kiyo senengane lungguh medhot lah kae ketok. sabatang Ini lagu tentang musik orang tidak asing. Ini lagu tentang musik orang bisa memang asing. tembang apa-apa iki mau? Menika wau watu cilik mak cangek. Watu cilik. Ya. Wong kali cilik. Wis kali cilik. Kali cilik iki jenenge desa. Watu cilik utawi kali cilik menika. Nggih alhamdulillah. Kok Monggo. wayang monggo ki nyang apa arep ndi kowe kok ya? Niki wau Bapak Isman nggih pun dawuh kalih kula. Piye? Wis campur sarine Mas Rudi jan kompak.
Lho, lho. Insyaallah engko sepasarane manten ya wayangan neh. Sing dawuh sapa? Bapak Isman. Oh, Pak Isman ki piyantune grab. Nggih, saestu. Temulur. Temulur. Kanca-kanca lekas teko terutama sing tembunge langsung sangoni 50.000. Wah, hebat. Terima kasih. Sinden teko sangoni. Sangoni 50.000. 50.000 kabeh. Yoga teko sangoni 50.000. Lah kowe kula malah disemayani Mas ya. Esuk-esuke wah kowe. nguras jeding sik. Nggih alhamdulillah. Daping pirang anten didongake menika Mas Fendi kalian Mbak Vera muga dadi jodoh selawase. Kaya omah-omahmu. Omah-omahmu iki bar ditemokke terus buyar, ambyar dadi sak walang-walang. Saya nek seminggu bojo ngejak pegat. Nah ora kene iki contoh kowe jenenge wong lanang ora iso nggih contoh ki ya kowe kuwi. Soale kula kan kalangan melarat. Kalangan melarat, Anake wong melarat duwe bojo ndelalah dadi manten wis arepe gawe celana anyar ora iso. Nah terus Sambat mbokku tak kon gaekne celana. mbokmu Nggih. akhire setun melarati digaekne celana saka adahe jagung kemploh kuwi. oh kemploh. Nggih. Nah terus Didondomi tok akhire dadi celana. dadi celana. Akhire mantenan berjalan. Kok gawe? Tak gawe. Malam pertama tamu-tamu pada mulih akhirnya aku mlebu kamar beledeng karo bojoku. Wah iki mesti penak kowe iki. Kamar mung cuwiut, Heeh. listrike enek 750 watt. Mau wentor-mentor. Wah, lha ora sumuk kabeh kuwi. Somok. Nah terus Bojo wis ora gawe apa-apa. Tak cedheki lah kok ngeblak semaput. lah nyang apa kok semaput ki? Soale Kaya mesti enek jalarane to. nggih jalarane niku kula kan damel celana saka kemploh niku to. Heeh. Lekas tak cedheki